Jet, iki aku kepernah tuwa, gandeng kowe iki ora tanggap sasmito, wong nang kok ya ora njaluk ngapura. Ya tak ngapura dosa-dosamu. Lah ya to. Ya aku ya semono uga ya Kang, karena aku ya wong nom sok kedunungan luput. Ya aku njaluk sepiro gedene nggonku. Ya to, aja dadi atimu ngono kuwi. Ya ora apa-apa ning tak kira ya gedhe nggon. Ah ya apa perlu bukti? Eh? Apa perlu bukti? Ayo kok, jangan kene. Ya Allah, ngono kuwi. Yes, dan alhamdulillah ya. Alhamdulillah. Wingi sasasi awak dhewe iki wis melewati bulan penuh berkah. Ramadan ada wis ngempet. Wah, saiki gari mangan. Gari mangane. Iki panganan kuwi dijogo panganane kuwi. Tak kena penyakit saka luar negeri nih. Apa? Liane COVID. Apa? Penyakit asam aurat iki lho. Lho kok ngendi? Kok kamu Mekah ono, kamu Mekah. Ngapur. Gara-gara do mangan bakso pentol aurat itu. Lah iya. Mong ngene Kang. Saiki ngomong masalah penyakit lho iki. Aku saiki dadi wong sing iso nambani penyakit kaya dene darah rendah. Tensi rendah ngono. Aku banget kuwi, aku darah aku anemia aku. Ah, piye tak tambani saiki? Sepele. Sepele banget nambani. Lho, pirang sasi? Ah kok sasan lho, sak nalika langsung mari. Masa? Iya. Gak ngerti aku ini ngomong ke Bian. Tak tambahin. Aku darah rendah. Tak tambahin apa piye? Piye carane? Gampang. Copotan felsitmu. Tak idoni kok ini. Kok darahku naik? Lah kan muntap. Dari darah tinggi. Atau darah rendah atau tak idoni. Cuh, ngono aku udah terus gue muntap. Darahmu naik mendah. Sisa tak tuh gendasmu. Nah iya toh. Wih, penyakit. Anu gila apa jenis? Saiki tradisi Jawa. Tradisi Jawa itu aja ditinggal. Kayak dene ngapuran-ngapuranan. Ujung karo wong tuwa. Ujung aku ki tau ujung karo mbahku. Tapi ya mbahku wis lara. Heeh. Wis lara. Terus tak tekan. Aku sungkem, "Mbah, sepiro luputku? Aku njaluk pangapuramu ya, Mbah." Mbahku nangis, geweter mbahku. Ya le, tak ngapura ya sepiro luputmu tak ngapura aku ya ngono. Yo jeru tenan lho kan. Jeru banget. Jeru tenan. Jeru banget rasa jajake. Jeru banget. Sepiro luputku tak ngapura aku ya njaluk ngapura yen wong tuwa kok lumpute. Ayo nggih mbah duwene apa? Dadi pangan dhewe dhek nang areng adek iki. Ora iso. Ora iso terus dene. Aduh le. Aduh le, piye iki ketok aku kok wis ra iso katuk apa aku kena sedro. Aku terus lah si mbah wae saking pundi aku kok wis tak delok lho kok sikile kok. Wah, jebule iki celana jerone iki urung munggah. Dadi nyimpet sikil ra iso ngadeg ra iso mlaku. Ate mbahmu sing kebangetan. Mung beda karo bapakku maratuwa. Piye? Ah, bapakku maratuwa iki dan ditelese ternyata kuwi urung supit. Wong tuwa urung supit nek alat dadak godhok. Terus ora ono dipresto apa piye? Digeprek. Terus geprek matamu kuwi kok. Terus ngono kuwi dosa-dosane Lombok. Tenah mengkap-mengkap. Ah, kuwi ceritane rak poso terakhir kuwi. Poso terakhir. Yo kurang rong dino lah, bodo kurang rong dino kuwi. Bapakku ngaku, bapakku maratuwa. Aku urung supe tok lele. Ten mawon, Pak. Kajeng njenengan saged nglampahi salat kanthi suci? Supet, supet. Ah, anakku lanang ora ngerti nek mbah bar supet. Heeh. Sungkem langsung simbah ngene-ngene gitu. Ketenanan. Penyangkane wong apa bapakku ki mendramatisir trenyoh. Aduh, putuku ger, kok bocah sing apik. Ya Allah, ya Allah. Wah, putuku semakin wah tonggo-tonggo wah luar biasa iki. Trenyoh tos nonton. Mbah santak takoni, "Ki kenapa, Pak? Anakmu kurang ajar." Aku iki to. Kuwi pengalaman-pengalaman dalam supet iki ora. Putu mulungo bapakmu semaput. Genah ana tragedi di sepen pindho kuwi mau. Wah, ya wingi. Foto-foto wingi. Lah iya. Terus pacitan barang ngono ora pernah-pernah to. Wah, makanan-makanan. Oh iya, nyugoi mesti opor ayam ya, pat tahu ya. Ngonku beda. Ngonku wingi tak gawe sing menu sing beda karo tangga-tangga. Ngonku menyediakan opor pian. Ning opor landa, ula weling, barang ngono kuwi. Dadi tak opor kuwi. Iki gandreng masa Covid koyo ngene to. Kudu sing irit. Apa? Apa pengeluaran belanja ditahan, dipangkas? Piye? Gaweke es balok. Oh, es kucir apa? Es balok gedhe. Ku anggere ana dayah teko. Es balok gantung nang arep lawang, anggere tamu teko klamut. Klamut irit. Ku sing enom disediani marning. Lah iya apa? Sing tua-tua disediani ager-ager. Dadi sing enom-enom, kluthak-kluthuk. Sing tua-tua, kunyah-kunyah. Dadi iso kluthak-kluthuk, kunyah-kunyah. Ngene. Ya aku harus juga karo kowe sesuk nggon aku bakal tak tahun ngarep yo
iki meh tak sediani marning. Oh marning. Meh dudu marning jagung. Lah, iku luwih awet meneh. Apa? Marning gotri.